Monggo Mbak Ika kagem nglipur saking para tamu. Agaturaken lagunipun wonten angan teni. Grimis tetembangnya kados niki ngantuki reng. Oh ngelangeni nopo? Kelingan zaman semono. Widuren mbok kana. Oh gedang. Lah teng mriko napa? Gedangan. Ya ya wong Amerika isine gedangan pokanane. Ora kapok ya reng. Kledang-kledang kae teko putranya kecil jine yaten Agaturaken wilujeng priya. Agaturaken pinagring kula sakoco sesarengan Nyuk Arita. Agaturaken langgamipun angan teni.
Aku baen. Ya iya, kudu lengko sore jam 4:30 ngenteni pengantin sepite balik. Oh iya ya. Lah sing diomah ki gak sebat gone bayar yakin. Li langka-langka sih ya wong Pak Halurung pada wis dibayari yo kowe. Lah wong wis dibayar kita tanding wingi jar wegah ngendongi duit wong. Wis go becer lah nyong sik iki anakane wis ora semangat. Duitnya bewe sentek. Iya. Gledang-gledang etengku ranya terjanjine dakwet citra galalit welut risma saumpama aja lali Angenteni. ngenteni Pancen angger. ngenteni penganten sunate kondur Sunat. mangke